to kiai alim ulama ning santri dawuh, "Le kowe sombe nek ndonga nggawe pantun." Eneng ora? Eneng ora kok malah melilik. Yo ora enek ning. Lah, ora iso kaya ngono iki lho. Ben ndonga kok nggih pantun, jajal ndonga nggih pantun. Imam ning masjid apa ora bingung kae? Kok iso? Pas wayah salat, Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Merang nundung tak dok yo. Suwe ra ketemu, suwe ra petuk ya mosok gawe-gaweke Andik TB. Rumangsane kaya tukana dolanan. Padha nyambut gawene. Iki. Apa lali po bejene kanca Yano Yahene kok senane gawe gegeran nyun pamunten macange Bulinggo Mas Kanggo. Nggih, Mas Gandul. Kowe ngendang iki lagi pisan lho ya. Rupanya cadangane Denko lho ning kene kowe iku. Lah iya. Kok oleh nyepelekne karo dagelan kowe. Mbok aja ngono lho Mas. Barep piye TB iki pasanganku. Ya dulurku. Ngenyek TB padha karo ngenyek aku. Sampeyan ndereke Pak Kangko lho. Kok malah arep mirang-mirangke grup sampeyan. Ngerti ora kowe? Enek paribasan klemben-klemben roti-roti lho Mas. Biyen saiki. Lho rungokno kuwi. Lho aja ngecek kowe. Tinggine munggah amben. Gematine ora kaya biyen. Tenonge dilumahne. Ngomongnya digenahne. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Lho ngece malah gremeng karo kancane. Sriuning Mustika Tuban. Nek ora penting ora saweanan. Sarip tambah oso. Dadi wong urip aja geglo. Warok Braja Musti. Alah sogok ala keri. Kok senengane kok ngono kuwi lho. Warok Braja Musti kaya Pringgondani. Lah ngerti ku ya kuwi kok iso. Nyun pamunten lho nggih. Macange. Nggih, pripun Mas Gandul? Lho kahanan meriah kaya ngene. Luar biasa, Mas. Ngendi sing luar biasa?
Dalu niki prajekan luar biasa istimewa. Heeh. Kula niku mun ping kalih teng mriki. Wah, kowe kuwi Pertama di Balai Desa tahun 2018 dalange Ki Sigit Arianto ingkang dados lurah tasih Mbah Mantan dereng Pak Timbul. Oh iya. Tese Pak Slamet. Pak Slamet maneh kula apal teng daerah mriki. Heeh. Prajekan niku desa yang itu kecamatan Sukorejo. Terdiri dari 6 dusun. 13 RW. RT-ne 45, jumlah penduduknya 6.143, rondone 784. Sik to. Termasuk Bu Kami tua misteri iku rondo. Apal kula teng mriki? Kaya untuk pegawai sensus penduduk lho to. Nggih. Ngono ki ya ngono, tapi nek jenenge rondo ki mbok aja disia-sia to, Be. Banyak TKW ning kene. Nyuwun pamunten malah nyangkut kalih beliaunya Bu Mistri pepundhene awak dhewe. Rondo kuwi nek mok sia-sia ning ati ki lara. Aja pisan-pisan mok gawe gelo, apa maneh mok gawe kuciwa nek ra trimo mbok dititipne Balai Desa. Ben dipangan Kami tua. Lho. Kami tua sapa? Kami tua wasi. Alah. Oh ya, Ketua panitia lho kuwi. Senior. Senior. Kok apal kabeh lho rumangsaku. Saking kuliner ini Mas walaupun 2 kali tapi hebat Pak. Hebatnya apa? Tahun 2018 belum ada niki alun-alun Sumringah. Belum ada. Belum ada, tapi semenjak dipimpin Bapak Timbul SKP lurah periode kedua, Prajekan satu-satunya desa yang mempunyai alun-alun sekabupaten Ponorogo. Tepuk tangan. Prajekan kena kanggo percontohan saestu. Napa maneh nyun pangapunten. Niki acara sedekah bumi. Omonganmu ya kudu diati-ati. Iki budaya lho. Kowe ning panggonge kalian Pak Kangko lho, Dwijo Kangko. Nyapa? Ki dalang kondang, gak dalang sing wis milenial, sing hebat, wis terkenal. Kowe kudu omong sak omong ki sing apik. Apa maneh arep ngadepi 2 Mei Hari Pendidikan. Seni budaya ki kudu dicane lagi ngoten to? Oh betul. Nyuwun pangapunten. Tamongi. Apa? Nyuwun sewu kowe kok bandingna aku karo Mas Kangko iki karepmu piye? Lho, iki seni budaya disawang ki ketok manis ajining diri saka lati ajining raga kok busana. Disawang ketok pantes Pak Kangko coba sawangan nganggo busana ireng, ketok gagah. Lah sampean lho, wis ora wedaan kulitane ireng nggo klambi coklat malah kaya tape bodowasa. Ngene lho tak omongi. Justru iki nguri-nguri kabudayaan gitu Pak. Iya no. Gelar pagelaran wayang kulit ning Desa Prajekan dalam rangka bersih desa. Sak minim biyane wong sing ora budaya sapa? Lho sampean iki kok penganggone mbok sing pantes kaya aku gedhe dhuwur lho. Matamu katarak yo potonganmu sak botol Yakult lho gede dhuwur. Pokoke engko takon nge-zoom sing nyuting. Nyuwun sewu, wong sakmene dalam rangka melestarikan budaya. Sing ora budaya iku mung siji. Kok iso mesti dalange yo Mas Kangko. Sik. Kok iso kowe malah iki urusane dawa lho. Harga diri lho, Pak, harga diri. Pripun? Kok iso aku ora budaya? Jenengan kok nesu ngapa? Ya nesu no. Mergo kabeh iki pimpinane ning dalang kok. Nyuwun sewu, budaya niku kan awake dhewe mung kari jiplak apa dawe para pinisepuh. Leres mboten? Ya, bener. Paling gak ngestokne dawe para pinisepuh. Ya. Ana biyen wong tuwa ki tau omong. Ya. Sanepan le aja mangan ngarep lawang mundak nolak rezeki. Betul ora? Bener. Le nek mangan piringe aja disangga mundak dadi sangga-sanggonane wong akeh. wong tuwa. Le nek lungguh aja ning dhuwure bantal. Iya. Mundak udunen. Bener. Sakmene kae sing lungguhe ning dhuwur bantal sapa? Ngaku ora? Sampe lungguh ning dhuwure apa? Dhuwur bantal. Nah, iki jare nindakne dawuh para pinisepuh ora? Ya nek miturut kuwi ya salah. Ora budaya sampean. Ning nek aku ora dilungguhi bantal, ora nglungguhi bantal, aku iso geblak. Yo diganti bantal, bantalnya diganti. Ganti apa? Kompor. Loh.
Silitku kobong nang amuk. Dan kemritik. Oh malah Perkara nglungguhi bantah wis ninggal tata krama uda negara ngono. Nggih. Lah jenenge wis sanepan tinggalane leluhur mulane kudu diuri-uri padha dene kados bersih desa niki. Ah ya. paling ora iki ndongakne lak nggih ngoten. Wis ya no. Ngiras pates gladiwano kalian warga masyarakat wonten ing Brajegan dalem gandul saking Blora niki kula dongake kagem warga Brajegan tiang dongane senine ngagem pantun nggih Pak nggih. Nggih. Kersane saya pantes. Nah, jos iki lho nggih contoh iki lho. Piye Dul? Rungokno iki. Enek ketan wadahi tampah. Wong sak Brajegan muga-muga kebak berkah barokah Allahumma. Amin. Prajekan. Prajegan. Enek ketan kabeh siji. Apa? Wong sak Brajegan muga-muga kathah rezeki. Amin. Ana ketan rupane coklat. Apa kuwi Mas? Wong sak Brajegan kabeh padha sehat. Amin. Ngono kuwi lho seni. Sampeyan napa Seni saged? lho. Sampeyan napa Contoh Pak. Ya iso no. Napa? Nyang swalayan manggone ning Jawa Timur. Artine Piyayi Prajegan muga-muga panjang umur. Oh ngono. Ya tetep iso wong budaya kok wong budaya. Ngono. alah an-an kabeh ya iso. Lho, kowe kok nyepele lho. Tuku kapsul. Lho. Kowe iki apa lara apa piye kok tuku kapsul? Saya karo tak mikir. Tuku kapsul katutan genteng. Apa kuwi? Pak Timbul kula rokoke der. Hei, Senengane kok sponsore wis eneng lho rokok ki. Lho, salahe tekomu keri. Lho, boten kula niki kula salahne mergo kula iku nyemoni pengen benerno jenengan. Kok iso aku salah? Salahku nggon ngendi? Donga gawe Pantun. pantune jenengan apa? Neng swalayan panggone Jawa Timur. Artine Piyayi Prajegan muga-muga tetep panjang umur. kowe ndongakno gawe pantun piye? Pantun. Piye? Tuku ketan kabeh siji, wong sak Brajegan kathah rezeki. Nyuwun sewu, ndonga gawe pantun ngaten iki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Dalang kangko. Nek ngono sampean ra tau mondok, ora tau ngaji. Lho. Sing iki urusane agama lho wong Lho pondok. nggih kula bisa memastikan. Agama ora ono gidulanan lho. Boten. Hubungane apa? Malah jenengan sing gawe dolanan agama. Sik, diangkrik. Wis kok Donga gawe parian. ana to kiai alim ulama ning santri dawuh, "Le, kowe sombe nek donga gawe pantun." Eneng ora? Eneng ora kok malah melilik. Yo ora enek ning. Lah, ora eneng ya wis. Jenengan nek donga gawe pantun malah malaikat nyatete bingung. Lho. Sik ta Be. Lah kok iso kaya ngono iki lho. Dan donga kok gawe pantun dajal ki donga gawe pantun. Imam ning masjid apa ora bingung kan? Kok iso? Pas wayah salat, Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas. Kul a'udzu birabbinas. Iki salat baris jam piro? Pikir. Lah sing prayoga iki ndongane sing piye? Donga niku sing bloko suta, kabeh penonton ngerti, pamirsa ngerti, malaikat ra bingung. Oh, ngono. Paham mboten? Paham ya. Ngono kok wis tanggapan larang. Lho. Lho iki akeh alim ulama lho kene. Saiki kurang ajar nek iki. Seni ki ra kena dituku nggo dhuwit, paribasa dijaluk diwehke nek dituku ki larang. Iki niate ki nguri-uri budaya lagi ngoten to, Pak? Iya, aku belanono, Dul. Dijaluk diwehke apa kacek 10 juta nolak kok. Ya. Kowe iki ya mbok aja kaya ngono to, Be. Ya wis tak dongakne nganggo bloko wae. Muga-muga wong Brajegan sehat seger kuarasan, Betul. murah sandang pangan. Lah. Muga-muga alon-alon sing dibangun iki berkah barokai. Betul. Bisa gawe kemajuan kesuksesane warga Brajegan sedayanipun khususnya untuk para pemuda semuanya tambah maju dan tambah sukses. Allahumma amin. Lurahe mawon asmanipun Timbul. Pak Timbul SAP. Sarjana akademik pemerintahan. Timbul itu kan bahasa Jawa, cara Indonesianya kan terbit. Bener. Prajegan terbit seorang pemimpin kados Pak Timbul. Mulane nek jenengan nyontoh Pak Timbul, ya itu to Mas. Ya wis nek perkara jeneng. Duwijo Kangko kuwi ya jeneng Jawa lho. Putrane Bapak Ki Sukron Suwondo. Iki elek nyuwun sewu Mas. Niki kula mboten ngenyek jenengan mboten. Lah kenapa? Jawa kuwi justru nama sing aneh kuwi biasane hebat. Iya. Kaya Pak Timbul ora ana apa-apane. Timbul tok. Akhirnya jenenge Timbul, karirnya Timbul. Iya. Tur jeneng Jawa kuwi nek gawe kewan mesti sukses.
Contoh Percil, Denny Percil, Lucy Brahma, Lucy Brahma, Pesinden Ponorogo, Iya. Trio Macan. lho kuwi hebat. Sukses to, jenengan Dwijo Kangko ora ana kewane elek, Pak. Ora iso mlejit ya. Jenengan nek pengen kondang kula kei tambahan jeneng Tambah Pak. apa kira-kira? Ki Kangko Tekek. Iya, apik ta? Jadi prajikan ini jalannya sapa? Kangko Tekek. Apik lho Pak iki, Pak. Ora ana sing gawe lho iki. Ya ya apik. Ampun Pak nek iso jeneng agama mawon Pak, jeneng agama. Ah. Jeneng Islam. Muhammad, kan pun haji nggih bapake nggih. Ki Sukron Sonto pun haji. Jeneng Arab ya apik lho, Be. Oh, nek Arab iki kalah karo jenenge anakku. Lho, anakmu ya mau jeneng Arab. Anak kula lahir pas bulan Ramadan wingi, Pak. Wah. Metu lanang tak jeneng Islam. Lho, sapa, Be? Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. celukane. Mokel. Ora nyambung. Urung ana sing duwe kae iki. Mokel. Omongan kok ora enek isine blas. Paling ora iki harus ada isi, visi dan misinya lagi ngoten. Heeh. Awake dhewe karek nyuntuk pangarsa Tomo. Beliaunya nggih menika Pak Timbul. Betul. Apa maneh barengi sesuk niku hari pendidikan. Betul. Kados beliaunya Pak Timbul, kenapa kok dititik neh? Karena dia ngugemi karo paugerane Ki Hajar Dewantara. Apa kuwi? Kayak nek tembunge Ki Hajar Dewantara ana telu to. Apa? Ing ngarsa Suntulodo, ing madya Mangunkarsa tuturi handayani. Sing Nek tak sapa kuwi? Ki Hajar Dewantara. Kowe tau sekolah ora to? Iki sesuk iki hari pendidikan paling ora nek kowe ora ngerti iso nyinaoni anakmu, Be. Kuwi ing ngarsa apa? Suntulodo ing madya Mangunkarsa tuturi handayani leres nggih. Ciptaane kuwi Ki Hajar Dewantara. Rungokno tembunge saking dalang Kangko Tekek. Lho, Nesu. Boten kula iki serius Pak. Ki Hajar Dewantara niku sinten? Bapak Pendidikan Bapak Indonesia to. pendidikan. Kok ing ngarsa artine? Ing ngarsa Suntulodo, ing madya Mangunkarsa tuturi handayani. Artine napa niku? Ing ngarsa Suntulodo tegese ning ngarep iki kudu iso dadi conto. Bener. Terus sing nomor kalih ing Ing madya Mangunkarsa. artine Ya ning tengah-tengah kudu iso Memberikan penyemangat. Penyemangat. terus yang terakhir Tuturi handayani di belakang harus memberikan dorongan dan dukungan. Kayak beliaunya penjenengannya Pak Timbul selalu mendukung geraknya visinya pemuda. jadi kuwi kuncine kanggo pemimpin. Pemimpin. Nyuwun sewu niki kula bantah. Loh, iki aja ngono lho, Be. Sing nyiptakno Ki Hajar Dewantara. Bapak Pendidikan Indonesia. kata-kata ini berlaku nek zaman biyen. Ning sakniki jenengan eling niki 2026. Terus hubungan Kata-kata niku pun boten berlaku. Ing ngarsa Suntulodo ing madya Mangunkarsa tuturi Tuturi handayani. 2026 pun boten kanggo. nek kowe muni ora kanggo sing piye? Sing kanggo sakniki ing ngarsa numpuk bondo ing madya mangan kanca tuturi golek rai. Nggih napa boten, Pak? Iki paham masyarakat niki. Sik kowe iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih. Iso Ing ngarsa? Iso buka kudu iso nutup. Betul. Ing ngarsa numpuk bondo jenengan percaya mboten? Ya ora lah. Ora percaya. Ora percaya. Pagelaran iki jenenge napa? Pagelaran wayang kulit. Wayang kulit sing dadi pimpinane sapa? Dalang. Membawahi anak buah napa mawon? Ya yoga sinden tukang son. Komplit. Komplit iki. Ha. Sing dadi pimpinane Anom Dwiso Kangko. dalang. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Ya dalang. Numpuk bondo apa ora ngaten iku jenenge? BBB. Endo. Ampun Pak, tak belani Pak. Dalang anane bayarane akeh. Melek suwengi lho, Be. Lah masamu yogoe turu apa piye? Iki yo melek. Dalang ki rekoso, Deng. Rekosane apa sampean teko kene yo gak usung-usung debok. Sampean teko kene numpak mobil plek ning transit diparingi maem dalan unjukan munggah panggung terus dok 80 yuta. Ya apa ora? Dul akeh wanganen dul. Tangane iki nyabetno polah, tangane iki polah, Be. Lah masamu tukang kendang iki dekem lu piye? Tukang kendang iki yo polah, bayarane akeh sapa? Akeh Pak Kangko. Numpuk bondo. Sikile kan yo polah, sikile ora mung tangan. Lah tukang jaipong apa masamu sikile ra polah? Nyuara suwengi. Lah apa sing den sakmene iki bisu kabeh? Iya toh Pak, kaya malah jadi bantah ya toh Pak. Ayo, Aku bengi iki ora nek bener blas iki. Kowe aja ngono lho. Nyapa? Iki dino sampean, wah iki repot iki. Nyapa? Pak Kangko iki wis mbelani aku. Iki dino grupe kudu aku. Nyapa? Lah kok iso malah kaya ngono sampean?
Lha apa? Bayaranmu ki melok Pak Kangko lho. Lho, engko nek nganti gelo atine Pak Kangko wis ora dibayari piye kowe? Sorry sing bayari aku ra Mas Kangko, Pak Lurah Timbul. Mas Kangko itu perantara duit saka Pak Lurah diparingke Mas Kangko terus diparingke aku. Ibaratnya Mas Kangko ki makelar mobil. Ora duwe hak sing bayari Pak Timbul karo panitia. Dalang ngaku-ngaku dhewe rene yo golek duit kok. Dalang kok semua blantik iki lho. Kok sik nek ono nyuwun pangapunten Pak. Ya. Dadi ning ngarep kuwi numpuk bondo. Lepas saka pagelaran wayang kulit. Mergo kowe karo aku sebagai bintang tamu tan bedane kalian Mbak Kairo. Kowe karo aku pemimpinnya sapa? Aku. Ah, berarti sing numpuk bondo kowe. Lho, ora iso. Mentolo kowe. Ora iso. Kok ora iso nyatane bayarane akeh kowe terus kok. Mergo kowe ora pasangan tetap. Lho. Kowe sik magang. Pasanganku sing asli gak budal dino iki. Ojo salah paham. Nek tok kene kalah Pak aku. Ya. Wong tadi Jaya Banjel ki ra entuk protes. Iya. Kowe percaya nggih? Ya wis aku lek iki bab iki Kak. Ning sing ning Madya. Ing Madya mangan kanca niki bahaya, Pak. Bayare. Hati-hati nih ana wong ketoke apik karo sampean. Sampean kudu mencermati aja gampang percaya. Kok iso? Mergo unsurnya nok dua, pengen nipu sampean, kedua pengen rusak rumah tanggane sampean. Ketoke apik karo sampean, sapa ngerti seneng karo bojone sampean. Kuwi mulane ana tembung tetembangan bojomu tak silihe, niku bayane. Terus nyepele. Hati lho. Omonganmu iki kena digugu ora lho? Ngapa? Dupeh Budwi mboten nderek terus mau elek-elek. Lho Budwi. Lho, Budwi iki sarjana S1 lho. Masa digodho model piye ora ngarah goyah imane. Sarjana apa? Sarjana seni. Alah, mbek bojoku ya kecil lho. Piye? Bojo kula niku elek-elek titele SPD MMD, Pak. Sarjana pendidikan. Sing ngomong sapa? Lah apa SPD? SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Wah. Jadi aku pacaran 2 wulan iki bojoku meteng 3 wulan. Weh, hebat ora weh. Omonganmu malah kaya welut to, Be. Lah sing terakhir kok iso mau bantah? Lah iki tuturi golek rai. Ini sering muncul saat pilihan lurah, pilihan bupati, pilihan gubernur, presiden. Iya. Adol swara umpamane jenengan calon. Pak iki lho Pak, wongku Pak, wong 100 wis sampean cekelen weh, kayak nyeketan mesti milih sampean. Iya. Engko nek calon neh, nawakno neh, Pak niki lho Pak, wong kula jenengan cekel kayak 50 mesti nyekel sampean. Mulane akeh pemimpin sing gak dadi calon-calon sing gak dadi mergo nek nggone tetembangan ana pantune. Pantune piye? Ana tekek mlumpat pager Karepe duit entek dipangan kader niku sing bahaya. Kita elingno iki Mbak Lurah pemeh insyaallah menjadi lurah lagi dipastikan untuk periode yang ketiga Pak. Ya. Amin. Hati-hati Mbah. Tekek melompat pager iki lho. Berarti sing mlumpat Pak Kangko. Biasane Pak Kangko Pak tekek kok. Niku Pak Mangsa kowe kudune melu bungah melu seneng no. Betul. Kahanan meriah kaya ngene matur sembah nuwun kagem sedaya warga ana ing brajekan sedayanipun. Nggih. Semoga tahun yang akan datang lebih maju dan lebih indah, semua ditata lebih rapi. Betul. Lah aku ning kamar mandi kecelek. Nyapa? Arep nguyuh kebelet dadak mlebu sing sisih tengen. Ngapa? Lah ora enek banyune. Banyune angge sing sak sisih tok e. Sing sisih. Lah yo kleru aku. Iki nek pipis enten bolongane Pak. Ya. Kudu ngepasne nek ngepas belebir teng budi besi. Perkara dadi. Urung dadi dadakan lho, Be. Nggih. Dadakan iki bot-bote yo diserempeng supaya iso lah dienggo fasilitas untuk teman-teman semuanya. Betul, Matur betul sembah. Pak. Insyaallah kok tahun ngarep awake dhewe upama rene meneh iki mesti dadi luwih apik wisan. Amin. Berkah barokah sedayanipun. Niki kalih melampah Pak. Nggih. Kali tetembangan mergo iki pamundhut pirang-pirang Mas TB. Nggih. Iki saka Demang Tunggur nyuwun caping gunung. Wah, capek. Nyuwun disikke. Sinten niki kang dipun pasrahi? Ya. Ana anu. Nggih, nggih Mbak. Sapa? Congbe apa? Loro ya. Ngerti sindene kok di Budwi mboten nderek. Ngepaske Be sindene ben 7. Supayane wong brajekan oleh pitulungane Gusti. Lho 1 2 3 4 5 6 7. Lambemu nek ngelem nek mau Mbak iku. Yo mergo iki ngirit anggaran lho.
Ora. Dua ya, dua ya. Dua. Karo Mayang ya. Karo Mayang mau karo Wanda. Gen beda karakternya karo Wanda. Ya. Wanda mana yang Wanda? Wanda nomor 2 dari sini. Oke, Dek Wanda. Beda karakternya. Yo disupati musik Mas. Gen jumeneng. Perselekan nggih. Mbak Retno Cungbe dan Mbak Wanda Mandalika. Sapa sing? Wanda Amara. Kok kayak sirkuit ta? Yuk, support musik. Oke, berpacu dalam musiknya Indonesia. Ayo sini, Dek Wanda. Istimewa. Grup musik Narendra Musik Entertainment ini jan luar biasa. Niki pilihannya jenengan terselekan ya Pak nggih. Terus elegan sing menika. Guys, menika sampun. Kowe iki nyaput to iki kok tangan serawean. Kae lo jatahmu, Be. Sebelah kono ono kok iso nggone kancane diciyaki rumah ngerusoi. Masa aku entuk sinden SH. Saya sarjana hukum. Condorek. Kok nyepele senane. Terus sing ayu-ayu akeh mosok. Ya ampun, ya ampun. Halo Dek Wanda. Lama tak jumpa. Aku ngerti nek ajeng petuk sampean aku belajar sulap. Sulap napa niku? Spesial untuk kamu. Kamu Nipun. diam ya. Nggih. Nyuwun pangapunten Pak Kakak ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu. Kowe iku ape opo? Anu sulap kanggo Dek Wanda iki lho. Poso malah Carane ngepek atine wong wadon iki. Tangane nyuwun pangapunten. Niki? Aku iso nyulap gawe minyak wangi. Tangane sampean mambu stroberi. Coba rek ra Oh, percaya. iya. Kandhani kae. Mambu burung. Urungi Mas. Mosok Urung coba bisa. stroberi jajal. Oh, iya Mas. Stroberi tenan. Oh. Mosok jajal. aku ya sesuatu. Sulapan. Aku sesuatu. Makasih Dewanda. Ngilangno sirahmu. Lho. Tetapi wong wis ayu karo mau ilangno dasar. Mutilasi. Malah Aduh, medeni lho. kita nggak usah sulap sayang ya. Iya sulap. Ngerayu carane piye ayo. Ya Allah, sulap. Aku nganggo sulap. Korek nih. Kowe jedendeni wong. Kowe tenanan ora be? Pak, korek, Pak. Sendinane kobong sak kelire lho, Be. Ceklen sulap ngono iki lho. Deleng nduk iki. Iya. Apa minyak wangi? Sulap ini ki Iki lho. berbahaya. Sulap ora genah blas e. Deleng iki. Arep Dadi opo iki? Os. Oh. Ireng to? Iya. Ya terus sulape nggondi. Ayo kita tireng. Jadi irang. Oh ngerayu aja jage sulap. Lah nek kowe ngerayu piye jajal? Ngerayu piye kowe? Ayo iki napa Pak bawane Pak capek gunung. Sampai gunung. Oh iya. Sapa sih? Kowe pasangane karo kuwi rasa gagu iki. Siap lho. Juga guru rumah tanggaku. Iya. Joko ya pethuke perawan. Aku ya padha karo iki. Lah rumah samu aku ora perawan. Lho. Masa nggih? Cirine perawane piye to, Nduk? Jadi perawan ki nek dituthuk ki tuthukan aja. Oh, Kok sik to, sing nyuara ki ya coba duduk. Kene tak duduk. Iki ya muni ting iki. Ayo, nek ora percaya, ki suarane piye? Sing ditanggone to. Walah do turu kabeh to. Kon nutuk kono lho batin wis aku arep iki tak telateni ngene. Ya wis. Sesuk sampe mati dhewe wis to. Kok ngono to? Ora mesti Sukertone sing mati. Kowe kono bawa sik kono. Dicengkleng iki. Oke. Leh. Saben bengi nyawang Oh, enak. kok
Mantep. Pripun, Dek? Po enak ya. Allah makasih. Persiapan awak sehat to. Wanda. Dalem. Kowe rabi karo iki. Heeh. Sampeyan anakmu sak botol aqua lho cilik-cilik. Kok iso? Bibite elek. Ora kaya aku ini ya. Iya. Bocah Bibit kok, unggul. kamu adalah satu-satunya wanita yang paling aku benci. Kok benci? Cinta Sayang. be. Kok kamu di mana? Coba gegermu sing ndi to? Ya iki ta matane iki lho. Ora kok muluk kabeh lho. Saya rumah tangga anggian wis di mata-matane kita ora rukun. Deprene. Bojomu kayak rasa Benak rusuh jare iki. sik iki lho. Rumah saku. Aku ning kene. Bahaya, Pakai saya Oh, sing jenglenge sing buanter ya, Mas. Iya terus tok Aja bawa. aja nganti kalah karo candi kuwi. Alah iki ora ono tenagane iki. Madhep aku, Nduk. Ayo. Iya. Yen memacan hamong karo janur kuning Alah, bar iki mesti ngendok. Piye mosok karo cah cilik kuwi kalah to kowe? Mosok kena dipan lho. Kok ora kaya kancane ta, Mas? Iki lontong diketok-ketok mau ngomong tok. Buktine lho rene. Kene iso penak kok. Coba nek Ada kembang. Ada. Manja. Wis enek kemajuan Wanda iso. Wis iso. Dan Wanda. Guna. piye? Mas aku sing kaya iki Mas ya. Tak gendut glek lho ya. Ya. Wis sampe engko iso nglegani atiku, tak paringi. Iya. Paring apa? Alah wis tengok diapane rasa nglegani atiku aja takon dosa sabetake stip bantal perlang ben. Yo pokok malah nyakil. Malah peracakil ya. Yo iso malah nyakil iki bagiane Pak Dalang kok iso. Mas tak dang Mas. Ora nyuwara to, Be? Itu kok ora. Iki lho. Sodro. Rumah ta? Be. Ya ampun. Itu mosok ora iso kabeh to. Kok malah kayak langsung jumeng Be. Mosok rumah iso iki. Mosok gak iso kabeh. Ya, Sek baleni. Kene. iso. Mbak Kairo jajal Mbak Kairo. ya kira. Kak muni sing sisae. Ingat tolong. Iki lho. Leren se, rokokan se, leren. Terkinah ya. Kata ti mosok bumi. Iki wis kolot. Aku nekat. Ketipu. Matane PC. Tak enggol wek serut. Bosok kowe. Iso diwirang-wirang. Enggol serut. Kok iso mero ngono ya. Salahnya ora tau melu kowe. Telat kowe banyak lali iki.
Mbok enggokke to mau. Semangat iso menggok. Wisin dene kowe. Ya. Pacitan ha kowe. Deng deng deng. Ah, sehat nih. Deng deng deng. Oke, resik kamu nih. Mosok ih Kakean, Be. lanang. Matane. Kok lanang bareng ini? Masa jeruk minum jeruk. Lanang bareng kok mumi lho. Mata. Ora enak pakai. Kalau nyilih lah balekke. Oh iya, Pak. Terus titip. Ya, nana. Panas. Oh. Kalem-kalemannya piye? Lemes. Bengi iki seneng aku. Ngopo? Wis ana sing dapuk kaya Budi Sukron. Sopo? Ewi. Kaya Bu Bayu Aji. Ah, Bu Bayu Haji karo Bu Sigit. Ya, entakne nduk. Panas udan aling-aling caping Masa sedilu men to. Wah, mah. Ngono kacek 50 teng nesu. semangat ya. Rono rambute kok dionoke barang. Rambutmu ndi yo? Kok iso mlaku terus lho. Sekarane ndi? Wis dangdung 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 dang. Tak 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 nong tak nong tak nong tak nong. Kok malah remongan to? Kowe nang kene reyokan mah nguyai segoro e. Lah iki ya. Kene gone reyok kok. Iki Ponorogo nggon. Belajar ngisi-ngisini. Ket mau kok mlaku lho. Ben sehat, Be. Ben sehat mlaku-mlaku koyo.
Yo, dinake tembange. Nadyan Sarwi Langsung dangdut. Ya. Musiknya kok. Iya, Mas. Tuh. Iki engko gong dibacutke tembang gubuk asmara pamundhut saka perangkating desa Palajekan. Yuk, masuk nduk ndak? Sekar bisa gunung desa ya
matur sembah nuwun. Wah, gumyak sigrek saestu wah luar Nggih. biasa. Niki nggih ditujake kagem fan berat wayang kulit jenengan sedaya saking Nggih. Pak Trimo Trimo. Pratama Mas. Nah. Nguntur Nadi Magetan. Oh, ngoten nggih. Mas Kangko, Salam. pagelaran wayang kulit bersih Desa Prajekan Nggih. niki dereng sah menawi pangarsa tama penyanipun Bapak Timbul dereng kepareng minggah wonten sasana parisuka. Oh, ngoten. Nggih. Monggo. Diderekne perangkat Pak Wo, monggo derekne Pak Timbul. Wah wis rampat kok. Nggo liyane. Mboten perangkat Mas perangkat. Oh, perangkat kita serampat. Iya. Ya. Monggo, monggo Bapak Lurah Pak Timbul, monggo kadheraken sedaya perangkat Pak Wo, monggo dherekaken jengaripun. Ya Pak Timbul. Monggo mriki kula recangi. Para tamu pun ngertosi. Pak Lurah Timbul katuran tindak mriki. Pak Timbul kedang mriki. Monggo mriki Pak kula rencangi. Monggo sami nyanyi kagem pangipure ati Pak Lurah Timbul. Ya. Iki mergo sing mirsani ora mung ana ing alun-alun Surmingah, ning sing mirsani ana ing YouTube pirang-pirang ewu. Pengen ngerti inti to lurahe Prajekan. Ah, niki piantunipun wah. Nggih. Hah, Jenam ya Bi ya. menawi ngendika niku runtut tur basane niku sae Mas. Heeh. Kalau mau ningali pas sambutan wah jan cocok dadi MC manten iki Pak Lurah iki. Nggih, matur nuwun Nggih. Mas Nggih, Pak Timbul. Andi Nggih. kalian Mas Gandul Nggih, alhamdulillah. sugeng rawuh di bumi Sumringah Amin. Prajekan. Nggih, Luar Pak. biasa, Pak. Niki kersane pripun? Alah napa to Pak, ku jagongan mriki kang ngopi kali kula teng mriki. Sik ta. Nggih napa paling gak wau kan jere nembang Pak, wau jere nembang. Ah ya. Baru memberikan sambutan. Baru memberikan sambutan. Nggih, yang pertama yang perlu saya garis bawah ini dumateng kadang kula sepuh Ki Dalang Kangko Nggih. Tekek. Tekek, tapi tekek. Nggih. Ketaton tenan lho Bi. kalau aturaken matur nuwun atas ciptaannya lagu Wah, luar biasa. Sinom untuk Prajekan Sumringah. Sami-sami. Luar biasa. Pak. Alhamdulillah 1 juta saya turuti. Wah. Ngopo? Anu kula nggih gajah anu Pak, Lagu kanggo Prajekan Sumringah. pucung Pak, pucung. Sumringah apa Prajekan? Prajekan. Oh iya, coba piye? Prajekan iku desa kang wis ya maju. Elek kok. Lah meneng aja Mas, ceblok 500.000 ora apa-apa ya. Kurang rampung Bi. Pagelaran bersih desa. Pagelaran wayang kulit. Insya Allah Prajekan saya ngrembaka. Pak, 75 ora apa-apa Pak? Wis 100 lah iki ya. Nggih. Mergo pales dikenepi selame Bi, gak apa-apa. Ah, Pak Timbul. Monggo Pak ngicipi. Alhamdulillah Mas Andi. Nggih Pak. Kalau sonten kula dereng ngaturaken matur sembah nuwun Nggih. kepada segenap warga saya Desa Prajekan Nggih. yang mana semua ini bisa terlaksana boten sanes saking iguh partikel ugi kerjasama pemerintah Desa Prajekan juga segenap warga kula Desa Prajekan. Amin, Luar biasa luar Mas biasa. Andi. Tepuk tangan untuk warga Desa Prajekan. RT kula niku semula mau saya tarik iuran 300.000 per RT. Ning malah ngantang 500. Wah hebat. Ini wujud bahwa warga Desa Prajekan itu luar biasa kekompakannya, makanya ada unen-unen Prajekan Sumringah
Sumringah itu jumbuh napa sing teater Pak Dalang di depan kalau wau bahwa syukur mring resaning Allah. Leres Pak. Wah. Ya. La in sakartum la azdanakum wala ikafatum in adabila sadik Pak niku Pak. Karepe apa, Be? Siapa yang berbagi Nggih Pak. akan ditambah nikmatnya oleh Allah. Betul Pak. Sedekahul adim Pak. Dan siapa yang mingresulo ae kira-kira mandah tambah rekoso. Leres betul. Pak. Leres betul. Lantuk adab ping sawo Gusti. Bener, Pak. Niki lho Pak, teko tok mboten mbuh debok Pak niki Pak. Karek dok 80 ya Pak yo. Potong Pak. Potong piye malah tambahi 1000. Malah tambah 1000 kok itu. Rumangsa kowe. Nggih. Nggih. Kula mangke badhe nyuwun gending sepisan lesung jumenglung. Wah, cocok iki cocok niki. Terus ingkang kalih ilir-ilir. Wah, jeneng kali Joko iki. Wis. Nggih, kula nyuwun kalih niku mawon ya to. Lah terus utang kula niki mengke terus pundi Pak Dalang? Lah monggo punten Derek. Lewat kula nggih saged Pak, luwih cetha mangke. Mboten kula aturin piyambak. Alah, wis rantuk bati aku. Nggih, nyuwun saya Pak Dalang ya. Nggih. Janji adalah utang. Nggih, Siap. betul Pak. Untuk itu timbang utang lho dan tak wayahi tingkatnya. Ah, nggih niku wis. Lho namung guyon lho Pak. Karya itu harus dihargai Mas, karya itu. Oh nggih. Sebuah karya itu mahal harganya. Nggih. Balun, Mas. Wis kata rezekine Pak, sehat-sehat. Siap Pak, matur nuwun, barokah. Nggih, Nggih. Pak. Kula pucung 100 lho, Pak. Udah lalu. Maju no. Nggih, Pak. Wah, jane tak gawe apik mau jane. Pun kula nrimo mawon lah jenengan apa Pak. Meneng yo oleh kok itu. Wah. Pak Timbul ku sak sok pokoke wis beres iki. Nggih. Alhamdulillah. Nuwun Pak, Timbul. Matur sembah nuwun Pak Timbul. Ngatur nuwun Pak Dalang. Nggih. Nanti kula nyuwun lagu Nggih. lusung semulung sama Kali ilir-ilir. ilir-ilir. Siap. Matur suwun karena jane kula biasa nyanyi. Nggih. Tapi karena ini yo meh padha Pak Dalang flu. Lu nggih. Flu. Pun 4 hari ini Boten istirahat, boten sare lagi. sehari nih sehari istirahat. Nggih. Tapi nek kapan kau nyanyi kula malih Gero. flu. Nggih, boten usah nyanyi Pak, nyawer mawon pun sehat Pak niki Pak. Siap. Matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, Pak, matur sembah nuwun. Ya. Langsung jumenglung sruing
dung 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 lesung jumenglung lagune lawas nggih ning karo kanca-kanca diaransemen diperindah wah luar biasa Dwijo Laras komposer sedaya niki nggih ya engko ilir-ilire wanci goro-goro sing pas namung pesen Mas apa anu tulung kanca-kanca Dwijo Laras bengi iki nek gawe iringan biasa wae ya ngopo ana mata-mata sapa sing arep niru garapane Dwijo Laras lho iki lho Pak Putih lho sesuk mesti arep dikekno dalang ngalek mesti oh anarya yo nduk lintang karo anak wedok Rahesta Deka Chandra Dewi Tata lagune Gerajakan Banyuwangi wah cocok iki nggih pamundhut saka perangkating desa Parajekan kalian kalau mau aku wis matur kalawan Pak Lurah pripun Mas nah iki kok aku izin nguyuh sikik mergo wingi aku bar operasi batu ginjal nggih Mas nggih kesehatannya dijaga Mas siap jenengane dibutuhne wong akeh lho iki kok kepruke nggon sabete tak pasrahke anakku lanang sing barep Mas Jendra Yudhistira Putra wis sabetane wis ngungkuli bapakne alhamdulillah neng omah sekulino nyabetno BPKB sertifikat jadi apik sabetane kuwi aku kowe kok suruh masak Nduk Lintang tanpa spot ditata yuk karo Nduk Tata ya lagune Banyuwangenan Gerajakan Banyuwangi Pak Tata niki luar biasa loh Pak ngapa nyuwun sewu ora mung olah swara tapi tarine juga hebat wah nggih wah wingi pramen apa Nduk nyekel mit Pripun? wingi pramen apa kok macak wayang oh Sri Kandi Mustaka Weni Nggih. Ya, kita tuh beda berapa tahun sih, Dek? Beda berapa? Mbak Lintang kelas berapa? Aku kelas 2. Aku kelas 3. Kelas 3 SMP. Oh. Lucu toh, Mas? apik jan sepantaran iki wah jan cocok iki sik toh kowe iki lho wis tuwek bareng karo rumah aku ora iki nek kan pancen bapaknya juga seniman ibunya seniman Mbak Tata iki bapake dalang ibuke ya gak pesinden lah narine iki nurun saka Sinten? Mbak Dewati Dek ya Bulek ya Retno Dewati to nggih utuh kae dokter kok Oh, kemeroh berarti iki. kemeruh anak dokter kok jogetan iki oh kemeroh yo coba Gerajakan Banyuwangi Mas Jendra gen Toto nah yo kok lagu-lagu iso lajeng wonten ing gara-gara kalih Candi TV siap yuk Gerajakan Banyuwangi monggo para kanca garap gamelan blas musik Gerajakan Banyuwangi Raino bengi
kepisi semayanan matri janji sir-siran lanang wadon munggah ning pasir-pasir semburan redowan ambi pangan gandeng tangan pinggir pasir sir